ora waton, iki ana Pak Wakil Bupati. Mboten waton, kan aku mengamini tok. Ha iya engko nek omong. Nek waton ndalange. Ora waton. Nek omong kuwi lho ngomong ki soalé basa Jawamu durung tertata rapi. Oh iya, oke. Basa kasar isih tok campur basa halus. Iya. Lenalon. Aja muni matamu. Ya matamu ra oleh to. Matamu ra oleh, dasmu ra oleh. Iya retine. Mboten pareng. Nggih, mboten pareng. Aja ndas. Dasmu ra oleh, matamu ya ora oleh. Aja ndas. Iya, dasmu ra oleh. Patak. Patakmu oleh. Patakmu kuwi kok malah. Iya. Wis ngentekke dingklekku siji. Heeh. Dinggo linggo mak wong loro bareng mak krek. Waduh, tombok iki. Iya. Ya ora apa. Oh. 6,3 skala Richter. Kerasa apa? Oh, krasa banter banget kok ya. Mosok tak kula ora kerasa e. Kowe iki obasi dhewe banter banget ora. Nek nggon aku, Mbak. Mbah. Kene sapa? Ayo wong loro kabeh kuwi. Oh, wong loro. Aku iki ditimbang kowe iso padha kok. Aku gumun le mangan iki piye lho cah loro iki kok iso. Mangan ya didelehke lambe terus dikunyah. Terus dimplok maksudnya. Iya, maksudnya iki manganane apa ngono. Manganane nggih padha jenengan kuwi. Apa? Kodhok. Nek dicekel mak tetat ngono. Kodhok kerok kuwi jenenge. Tetat. Iya. Mangga. Sapa ora wae? Sabar. Ya meso krungu wae. Krungu lah aku ora budek kok. Sapa sih? Sapa? Sapa sih? Salah siji. Ya tatin ya kena. Ayo ya kena salah siji. Oh tatin sik wae sing anu. Sing napa? Jawa Nembang. Nah, bujuk. Saka kono krungu kok bareng aku omong kok ora krungu mong kanggo guson sistem lho. Ya bener bapake kae suda rungon. Ora ya aku krungu. Jenengan omong ra jelas kok. Jelas wae. Ya, mambiat mayon antarane salah siji sik. Kowe tatin ya kena, wayu ya kena rasa rebutan. Sing mah kiri. Oh, cen kok, Pak. Iki mau sing kare dhewe ra jelas lho. Nek sing jelas aku meneng wae. Jelas wae. Ayo. Nggih, kula, Pak. Kowe tekan kene karo sapa? Kalih bojo kula. Numpak mobil. Nggih. Oh, liwat ndi mau? Lewat dalan. Oh, ayo wis ngono kuwi kok lek ngomong kok ora krungu. Kula ya iso nek kene krungu. Kowe ndene karo sapa? Bareng bis. Bareng bis, ora nggo mobil. Ora duwe. Tekan kene jam pira? Jam 7. Jujuk ngendi? Mriku niku. Wis nganu lho. Kok kandhane ngeyel. Lah iki mau muni piye, Jal? Lah krungu ora? Ora. Wah, berarti ya budek. Aku ki ora budek lho. Lho, hae mah. Lah iki dalange sing ora jelas kok. Jelas wae. Yuk kowe mau tekan kene jam pira? Jam 7. Karo bojomu to? Nggih. Numpak mobil to? Numpak mobil. Jujuk kono to? Nggih. Wis mamur dong. Sampun. Ayo wis ngono kuwi lek ngomong. Aku wis cetok kok. Nek karo kowe cetok. Kowe tekan kene jam pira, Tin? Jam 7. Numpak apa? Bis. Anu jujuk endi? Mriki niku. Wis mamur dong. Mpun. Karo ngomong sih. Ah. Leren awan. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ayo genti, Mbak. Ika Suesti. Iya. Made in Gunung Kidul. Ya, dipen Pak Himawan Wayudi Prisa. Ya, bibit-bibit Gunung Kidul kuwi seniman seniwati akeh. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Seniman seniwati akeh tur ya. Nah, iki ana sing nyuwun elailo iki cara mbiyen ngono iki. Iya. Lali ya, Pak. Maca mboten apa-apa nggih? Ora apa-apa, waton ra nggo koran. Ha iya. Nek kurane gedhe banget nek ora weruh kowe terus. Iya. Nganggo HP. Suwe banget ya lagune. Ha iya, ning nyatane ya ana sing nyuwun iki lho. Iki pancen penggemar lagu-lagu jaman biyen iki, Mbak. Mas Supriyanto saka Jeruk Sari. Iya. Nggih, Mas Supriyanto. Saking Jeruk. Elaelo. Iya.
Langsung mawon iki. Ah, sak terserah. Arep saka ngendi? Arep saka ngebrak ya ora apa-apa. Ora maksude nganggo bawa ora. Oh, nganggo bawa, ora ngerti kok muni langsung. Iya. Nek langsung ora nggo bawa terus lagu. Oh, ngono. Tak kira nek arep saka ngendi ya aku ya omong saka ngebrak ya kena. Saka jembatan jirak ya ora apa-apa. Iya. Gayamu ya apal-apal. Apalne daerah kene no? Iya. Kulino jelajah. Hmm? Jenengan kulino jelajah. Soalnya Gunung Kidul ki akeh destinasi wisata yang luar biasa. Oh. Makanya Kak kudu jelajah. okay. Karangmojo ana Guwa Pindul. Ya, kidul-kidul kono pantai nganti ora iso diarani. Saiki sing lagi ngetren Indrayanti, sok wetane sithik ki ana pantai lanang. Pundi? Indrayanto. Ngawur. Iya, kuwi cah engko Indrayanto kuwi rabi, anak-anak pantai jejere. Pantai Jabang Bayi. Saking oke. Iya. Pantai kok rapi. Ya, mangga diaturake, Mbak. Dibawani ya kena kok. Elae lontak deteng. Ya. Kanca-kanca kelingan ora. Ya karo dieling-eling no. Ya, mengko ndak memori ingatannya ora patiya cerdas. Monggo. Aja turun sare kaki. Pak Imawan Wayudi prisa nek kowe iki bibit sinden sing apik ning Gunung Kidul. Ya. Amin. Sing sinden-sinden sepuh wis mulai arep apa jenenge turun anu sampeyan kuwi kudune ganti anakmu ya tok ajari sok men turun temurun ana sinden terus. Iya. Anak kula iki lagune beda e. Ra Kudu gelem tok diajari nyinden ra gelem. Lagune apa anakmu sing kulino? Bojo galak. Waduh. Piye, Mesti Jal? ora piye-piye ki mesti men nganu kono kuwi iki soalé bocah ki ndelok situasi dan kondisi. Dadi kowe mesti kulino unek-unekke bojomu. Oh, iya. Ah, tenan ora. Lah terus anakmu lagune bojo galak. Iya. Monggo. Nyangking pokor Nyangking pokor kencang nane isi ngopo apa? wis andang mangan intip sapa iki Boyo men, boyo anggong sik apa piye ngono lho. Bar nembang kok kluthuk. Mongko le nyuwil iki krungu aku. Mbok yo alon-alon ceklik ngono iso kruak ngono. Nek kon alus ra iso kok ya. Ya wis jenise kok ya. Monggo wong wedok iki nek mangan ora kone ngono iki lho, tinggal ting. Manceng nengesan. Iya. Terus ke Kak. Isine donga Mataram Musirawas nonton bareng. Oh iya, matur suwun. Sambel kemlangi. Sambel kemangi, heeh, sambel kemangi. Ya nyuwun lagu iki. Wah, matur sembah nuwun. Terus iki Pontianak. Oh iya, wah matur suwun. Kayak kowe nek mangan ora mencucu ngono kuwi, ora karo guyu kok keselak lho. Domongi kok malah nabok pupu banter banget plek kaya wong nesu.
Terus Ka, aja tok gagas kuwi muga-muga sewengi iku ora kumat. Iya. Terus sandang kelawan pangan ya iku wong melek sabarna rimo neno buka celuk wae. Ya, monggo. Elo biyen kowe ngono ngomong sabenake sengit sebel apa maneh tresno nanging saikine rapi nyono kowe malah balik tresno.
suarane ijik penak ya mak. Wah tenan. Ilailo ini digawe cara Bali. Ya. Ini lagi nyabrang wis kelelep. Ayo. Bali apa? Ayo Bali ngono kuwi mak. Iya. Matur suwun ya. Mbak Ika, produk Gunung Kidul daleme Tanjung Sari. Oh iya. Nah iki ya benih-benih sing wajib dilestarekke no. Iya. Ketika apa jenenge sinden-sinden sepuh wis mulai turun, anu apa jenenge iki semangate utawa suarane wis mulai ora patiya becik lah sing ganti ya Mbak Ika. Aku mung mendeduka muga-muga tukul ika-ika yang baru ana ing Gunung Kidul kene. Ya, ora ngomongake saka Tanjung Sari, saka Munggi, Wareng, saka Ploso, saka Ngalang-alang Ombo. Semanu kabeh iso nukulake sinden-sinden sing apik, sing becik no. Ya, wajibe ya ngono ya Mak. Iya. Mengko digula wentrah, nek wis digula wentrah, engko nek wis kira-kira apik, kira-kira becik, ya kon berdikari supaya anu iso ngrasake anu nikmate dadi sinden. Panjen ya ngono. Ayo Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak Elisa. Ya. Mbak Elisa iki mau bengi ora iso sowan ning Ploso Ndadapayu. Ya mergo ya drop kesehatane. Ya. Dadi dadak ngombe obat terus lagi waras esuk mau. Kok waras esuk bareng? Aku ya gumun kono. Iya. Iki le gejala edan ya mari. Kali meriang ya mari. Wes alhamdulillah sowan ning Munggi Wareng kene iso komplit. Iya. Alhamdulillah kula sowan pundi Pak? Munggi Wareng. Wareng. Munggi Wareng. Nggih, sowan nggih Pak Bu. Iya. Seneng tekan kene adoh ya lumayan ya Pak. Ya lumayan nek saka Ngayujo ya sak jam setengah. Jam setengah. Iya. Kalau wingi dereng saged sowan Semanu sak menika den Semanu kula. Semanu. Heeh. Kuwi anu Kecamatan Semanu. Ke desa apa kecamatan nggih? Desa napa kecamatan? Desa kecamatan lur-lurune. Ya jembare ora jamak. Jembar. Ngalang-alang Ombo kae ya isih Semanu. Mau bengi Ploso ku ya isih Semanu. Aku nganti mikir jembare Pak Camat ki apa ora lempoh aku ya. Iya, gedhe tenan Semanune. Lek mubeng menyanjangi rakyate apa ora? Nek tok bandingke karo Pak Wakil Bupati ayo. Iya malah saya kuwi saya pekerjaane yang luar biasa. Tapi muga-muga pinaringan sehat. Ya. Amin. Pinaringan tabah ikhlas menyang Bapak Wakil Bupati, Ibu Bupati kepareng nyambangi para warganing kabeh. Amin. Kuwi kata-katamu ora waton, ki ana Pak Wakil Bupati. Mboten waton, kan aku mengamini tok. Ayo engko nek omong. Nek waton ndalange. Ora waton. Nek omong kuwi lho ngomong ki soalé basa Jawamu durung tertata rapi. Oh iya, oke. Basa kasar isih tok campur basa halus. Iya. Lenalon. Aja muni matamu. Ya matamu ra oleh to. Matamu ra oleh, ndasmu ra oleh. Iya retine. Mboten pareng. Nggih, mboten pareng. Aja ndas. Ndasmu ra oleh, matamu ya ora oleh. Aja ndas. Iya, ndasmu ra oleh. Patak. Patakmu oleh. Patakmu kuwi kok malah. Iya. Nyekar Mbak Elisa. Nggih. Nyekar napa? Nyekar iki ana sing nyuwun pirang-pirang mau lali janjine ya ana. Ya tembang kangen ya ana. Nggih. Sing iki sing lumantar WA mau akeh banget sing padha nyuwun. Ya. Kok tembang kangen? Kare ngaturke apa? Wah, nggih wonten sambel kemangi, wonten lali janjine. Derek. Apa? Derek. Derek ki mobil mogok ditarik kae derek. Ngikut maksudnya. Derek. Yo derek. Kane ora banget derek. Derek. Ini iso ning ya arep kecethit ilate. Iya. Derek. Kayak mbak ya aku. Apa? Derek. Oh. Iya persis kowe. Iya. Wes gak dipangan iki anting ket mau pengen mangan iwak Pak ra iso-iso saiki. Anting. Gak dipangan iwake. Ayo gak dipangan mumpung Mbak Elisa nembang ki kowe mangan no iwak. Iya. Ra iso disuwe lho, ya untumu sing salah. Oh. Wih, ra kurang ajar to kowe.
Kuwi karo kancane kok ngonekke untumu sing salah. Untune iki salah apa? Ora salah ya, Pak. Ora salah, mung carane le mangan le kleru. Nek ngono. untune iki padha le balung. Ora ya. Kok ya untumu ya kaya ngono iki ya kaya ngene. Padha kok untumu sing salah. Sing salah cara mangane. Cara mangane. Biasane dhek kan kudu mangan. dijual di Ora dhek nek mangan ning kono Banyuwangi kono lah iwak to. Nek kene ra isin, gayane dicuwili ning iwake mencelat. Anggere dicuwil mencelat. Wis ge di ngono. Yo mesakake. Mesakake. Sakake. Iya, ayo dibawani. Napa niki ne? Lah ya terserah. Lali janjine. Ya siap. Mengko gek Mbak Tatin. Ya. Dina Minggu kang tanti dina Minggu kang tak anti tinemune ngaya Cek. nek DM ki rasa nganggo mic. Oh ya lali. Nek DM ki mikir disingkirke lagi ngono kok. Ming DM kok ngrungokke masyarakat. Iya, iya. Jebul mong lali janjine anane pijer semoyo pinter golek alasan Waduh, gendere apik ya, Pak. Tuling. Apa nih? Iki lho, Pak, vibration nih lho. Vibration iki apa? Getar. Vibration, getar. Basa keren. Nek jeneng wong ki aja tok padake HP. Hah? Jenenge Pak Geter kok diganti vibrasi. Lah iya getar kok kan ke kuwi jenenge vibration. Geter, Pak Geter. Geter. Ayo saking trampile kok. Terampil. Berarti genteran iki manut cengkok. Iya. Penggenter iki mbiyen yo nderekke Mas Mantos suwe. Mas Mantos? Sapa? Mas Mantos. Almarhum. Oh, almarhum. Itu salah satu apa? seniman luar biasa di Gunung Kidul. Dari Gunung Kidul. Pencipta campur maestro. Maestro. Apa maestro apa? Campur sari. Campur sari. Iya. Kondang ya, Pak. Kondang kowe rung lahir. Ya dorong. Tekan kene wis dorong. Aku wis ora percaya. Yeah. Yeah. Dina
kok aku malah kaya nggawa bakul obat to iki. Ye, semaju. Baca lu ya, Bapak. Monggo. Gak salahmu entuk 3. Iya, Mak. Arang ya ciri khase ngono kuwi. Aku ngeprak dimatke karo anting. Jem-jemane ra tau bener. Tak tundung, breng, tak tundung, tak tu. Wah, terus keplok. Iya, salah meneh. Seneng banget nek dalange kleru. Iya. Ayo mulane aja sok nggarapi mengko ndak. Yo, sekalian sisano. Yo, Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Yo, iki ngaturke sinden versi jumbo. Iya. Kok jumbo? Dede ape no? Iya. Iki wis ngentekke dingklekku siji. Heeh. Dinggo-linggo mak wong loro bareng mak krek. Waduh, tombok iki. Iya. Ya ora apa-apa. Oh, ora. 6,3 skala Richter. Kerasan apa? Oh, krasa banter banget kok ya. Mosok ta kula ora kerasa e. Kowe iki obah sithik kowe banter banget kok rasane. Nek nggon aku, Mbak. Mbah. Kene sapa? Ayo wong loro kabeh kuwi. Oh, wong loro. Aku iki ditimbang kowe iso padha kok. Aku gumun le mangan iki piye lho cah loro iki kok iso. Mangan ya ditelehke lambe terus dikunyah. Terus dimplok maksudnya. Iya, maksudnya iki panganane apa ngono. Panganane nggih padha jenengan kuwi. Apa? Kodhok. Nek dicekel mak tetat ngono. Kodhok kerok kuwi jenenge. Tetat. Iya. Wah, ayo cah, yai loro nyekar kabeh. Iya. Jane aku pengen nembang anu, ayo takon nembang baji dot kahur. Terus kula kan nembang apa? Kowe joget. Modiar. Masa joget? Ah iya ora apa-apa nggo ngilangi lemakmu ku sing. Kula ora iso joget e. Iso. Aku tau weruh le latihan ning omah ning ngarep kaca kae. Treng tak gendak-gendak. Treng. Tak ngene waduh. Heeh. Aku dikirimi bojomu di video kok. Mboten ya. Oh, kae jogete ora ngono ki nek karo bojoku ki. Mbok omongane sing apik ora. Lah pripun ta? Kuwi jogetan di video karo bojomu. Oh, tak kira pas kalih bojoku kula. Kae pas andukan ding ya. Tak kira joget, anduke kayak mburi ngene kok sek. Terang tak terang. Ndakin. Iya. Ya ora, wis sak loro cah loro sing iso genti-genten apa? Gerajakan ya kena. Ya, kuwi kok dibawani piyai loro. Ya, sing gedhe-gedhe. Mangga. Sapa ora wae? Sabar. Ya meso krungu wae. Krungu lah aku ora budek kok. Sapa sih? Sapa? Sapa sih? Salah siji. Ya Tatin ya kena. Ayo ya kena salah siji. Oh Tatin sik wae sing anu. Sing napa? Sing nembang. Saka kono krungu kok bareng aku omong kok ora krungu mong kanggo guson sistem lho ya bener bapake kae suda rungon. Ora ya aku krungu jenengan awan jelas kok. Jelas wae. Ya mambiat mayon antarane salah siji sik. Kowe Tatin ya kena Wayu ya kena rasa rebutan. Sing mah kiri. Oh cen kok Pak. Iki mau sing kare dhewe ora jelas lho. Nek sing jelas aku meneng wae. Jelas wae. Ayo. Nggih kula, Pak. Kowe tekan kene karo sapa? Kalih bojo kula. Numpak mobil. Nggih. Oh, liwat ndi mau? Lewat dalan. Oh, ayo wis ngono kuwi kok lek ngomong kok ora krungu. Kula ya iso nek kene krungu. Kowe ndene karo sapa? Bareng bis. Bareng bis ora nggo mobil. Ora duwe. Tekan kene jam pira? Jam 7. Jujuk ngendi? Mriku niku. Wis nganu lho. Kok kandhane ngeyel. Lah iki mau muni piye jal? Lah krungu ora? Ora. Weh berarti ya budek. Aku ki ora budek lho. Lho hae wae. Lah iki dalange sing ora jelas kok. Jelas wae. Yuk kowe mau tekan kene jam pira? Jam 7. Karo bojomu to? Nggih. Numpak mobil to? Jujuk kono to? Nggih. Wis mamur dong. Sampun. Ayo wis ngono kuwi lek ngomong. Aku wis cetha kok. Nek karo kowe cetha. Kowe tekan kene jam pira, Tin? Jam 7. Numpak apa? Bis. Anu jujuk endi? Mriki niku. Wis mamur dong. Mpun. Karo ngomong sih.
Ya berarti budek, Mbak. Piye? Piye? Kowe iki nyeluk dalang kok Lah mbok sisan. Terus aku le molo. Ngono. kok melet barangnya? Ya men ya ora melet yo kon melet kok. Sapa sing ngakon sapa? Ayu kok. Ya ora wae. Nek ra kowe yo paham ta, Yu? Omong aku mau paham. Jenengan nek omong kalih Ayu kula ya paham. Kula ya paham. Lah iya. Nek omongan karo aku kok aku ora paham ya. Aku iki upengmu iki apa, Yu? Budek. Ora yo. Lah Yo. krungu ora? Ora usah ngono, wis pokoke wis diseseni piye akeh. Nah, Nek kowe iki pancen suda rungon. Diakoni ora apa-apa nek le ayu ning budek. Ha iya. dalange mau jelas mboten nggih? Mudar ora kowe. Jelas kok. Aku budek tenan po ya? Iya iya. Jajal sesuk dipresakke. Engko nek klebon kae katen bat barang. Wong kowe iki nek muni utek-utek kuping iki ora sadar piye nek ngebis barang ya wis aja. Iso nek preksa bareng le jenengan nggih. Emok aku ora budek kok. Mboten budek ning ra cetha. Sapa? Jenengan. Cetha. Ora. Awang ayu wedong kok. Anting sing cedhak pangan. Miketing. Piye, Pakde? Pakde dengkulmu mlocot kuwi. Pripun? Mau dene karo sapa? Kalih Pak Parjo. Oh, Pak Parjo sopire sinden. Nggih. Numpak apa? Numpak mobil. Tekan ngendi? Tekan kene. Tekan ndi piye Ayo maksudnya? dijuk ngendi? Oh, totok ini. Totok ini. Nggih, totok Tekan kono. tekan kono. Mak murung mau. Ya piye to kita kon sing ngendi sik to, Pakde? Mak murung mau. Kuwi ora budek ning pekok kowe iki ya. Konjur sasarane anting barang. Lah ya heeh. Nesu karo aku tok wae aja karo anting. Konjur anting barang dunakke pekok. Lah ya heeh lho, oleh omongan kono ya jelas ya kowe le nyaur ya ra. Wis mangan urung, Ting? Wis ta? ngono, Ting. Sampun. Wis mimi. Pun. Ayo wis meng ngono kuwi kok. Aku ya pun mimi. Ayo sakarepmu aku ora takon. Lah piye to? Ayo mbah ya. Ayo gek nembang. Oh iya sih. Mulane tau jagongan karo aku mburine jebloki mercon gedhe banget. Tubuh aku arep mlayu tatin malah mercon kok ming mak. Plik. Lah wong mercon ming cilik ngono. Parjo. Iya. Salah siji sik, ya. Mambiat mayun. Mas susu ki piye? Denko susu tuh. Susu untuk anak-anak ora. Lah nggih, mangke ana susu untuk dewasa. Ana. Anlin Oh iya. pertumbuhan tulang. Kowe nggo wong tuwa. Ha iya. Nek wong tuwa iki ya butuh susu ta. Kaget. Nek cara Banyuwangi jan ngono kuwi. Man, blong tung tak. Ya ora ya omong tin aku arep ngendang ngono. Lho kok wong arep nendang kok dadak omong. Ya aku kan Omahe Mas Denko ki Solo meng arep ngendang dadak tekan Kulon Progo. Tintin aku arep ngendang terus bali nang Solo nah kowe ki. ya kan Kowe ki sing pekoki kowe. Iki Kudu anting. ten mriki lho. Kan aku terkejut. Kae mbok rondo nganti sedakep meneng wae kuwi. Betara guru e. Apa? Tangane loro kok. Iya, tangane loro. Nang kaya sedakep. Ya kowe. Suwaran. Kowe. Aku ya. Suwarane. Bathara guru kok ngepek Bathara Pathuk. Bathara apa? Pathuk. Pathuk. Lah kok pathuk? Bathara Pathuk ki anake Semar. Aku ora tau ngematke wayang, kuwi nek wayang wiwit ya padha anting turu. Iya. Rupane kok Bagong ngono. Persis lho kuwi.
Lho matane mendul. Aku ki ngelekke Elisa malah kowe mota-mota. Iki nek karo aku ya kurang ajar kok kuwi. Ya, Bojone Ayu ki. Sapa? Kuwi iki genjik. Oh nyengir-nyengir kayak genjik toh. Persis wi rambutnya bukaan. Gandeng belang biangan Nyeram bayi Noswan Toro nek iki sumpah aku barang kaget aku. Aku lagi ndelok sing gampang kok kaya latihan kulintang. Tong tong teng teng tong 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 teng tong tong blang blang. Edian. Piye nek kaget piye rasane? Ora piye-piye. Masak ta? Biasa aku nek kaget. Ora dak dikduk ngono. Rak ngopo. Aku lino kaget kok aku. Sosok kulino beda karo bayanganku. Loh, maksudnya piye? Beda bayangane piye? Wis kek nembang rasaku kan ngomong. Arep mangan iki ning jebule iki ngono. Heeh, ketoke kaya mangan cemplon kae kan batinku ki mesti jerone keju. Heeh, bareng tak cokot cepluk ngono ki meng gula Jawa. Kuwi kan beda karo bayangan dadi kaget. Gula Jawa men. Gula Jawa ya tetep dipangan ya. Ayo aku ngomong ora tak lepeh kok. Aku wis baraku kok. Oh iya. Pianyu Kuwi sing ra iso kowe, iki Banyuwangi asli ngene iki. Terus aku kan piye nek ngono? Aku mengkurep yo. Terus bar mengkurep? Iso sembuh. Lho. Ngene iki ngono. Entong tak tong. Nek kok kodhok. Iya. Wong loro mengkurep kabeh malah penonton ada kura-kura. Mau melahirkan ini. Ayo gek malah do mat-matan. Kang kalim ya. Lem ya. Belam biangan. Belam biangan. Enak ta? Iki nek cara Banyuwangi jineman. Jineman. Heeh. Ting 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 tang ting tang tang entung plang gendere nek neno nek neno. Lolori lololing. Terus mondong apa? Kono alo.
Halo Pak Wanda. Aku suka padamu. Ora sok mancing-mancing ngono kuwi. Lah ngapa to? Nek ditanjiki tenan. Awani piye? Lho, aku ora ngerti Wanda iki nek nganu ringut. Iya. Ngapa nek ringut? Adek mben nesu ki nyokot debok saking jengkele karo aku tak kon juwuke wayang ora gelem to. Ngono kuwi deboke mung bolong siji. Lah Sik ndek kudune. Wong nyokot debok kudune krowak kok mung bolong siji. Ayo, ning mung siji tok untune. oh lah aku seneng sing ra ndek untu ngono kuwi. Nek nyokot kan ora lara. Ning di aw. Iya. Iya. Enek Pak Himawan ora penak. Pak Imawan nggih seneng nggih Pak nggih. Oh nggih lho. Kowe iki kurang ajar. Iya, mangga. Aja bareng wong loro, jiro lu. Aja. Yo genteng tanah. Tanah India. Gumel yaring. Gumel yaring. Gumel yaring. Gumel yaring. Taman Sari Nuswan. Tara. Wis. Engko nek apik cah loro tak paringi kepiting. Aku njapit lara. Ora iki kepiting. Nih ya ora sanding. Piye to? Wis tak gawane bali wae. Kolesterol, Tak ora kolesterol tanggaku iki mangan kok ngene iki ra iso le masak. Kepiting iki ra angel mati. Cemplungke nggon lenga panas dintas, usih urip lagar dimplok nyapit nggon kene. Dijejak sing kecapit sapa? Tanggaku kuwi saiki disigar niki terus. Nek omong wis. Lah niki sing ajeng maem sinten? Aku. Nek kejapit Wah, aku biasa kok karo kepiting ki. biasa dijapit. Oh, sadurunge dhewe njapit tak japit sik. Kan japit to, aku ya ngono. Emangnya duwe japitan? Duwe. Lah ndi? Ora tak duduhke. Ya menang kuine no. Iya, wis gawe wis. Engko kowe yuyu wae. Engko ndak kaget mangan kepiting. Durung tau mangan kepiting to? Malah kaget lambe. Empon nggih pas temen jenengan ten Sumatera niku. Oh, Kalih Bu Pras nika lho. wah, isin-isinke wis. Sinten? Kowe sambel kok tekan pilingan. Ki le mangan kepiye cah iya kowe. Kula mah. Iki lho. Iya nang kono disuguh menu seafood kae kepitinge cabute sak meneh-meneh kae yo. Ceblok ngono ki. Kepitinge iso gubet ndas cabute. Kating terus anjing jenenge. Lah capite yak-yakan mangan ngendi-ngendi. Saking gedene. Ayo mangga. Karena jak
Duo Jumbo. Iya. Wis kepareng ngaturake jogetane ya apik tenan. Tak plak. Uyuk. Tak plak. Uyuk. Tak tumblem. Uyuk. Air naik. Bunga. Iya. Aku dhewe ya ndelok anggere muni awake dobake tak plak ngono kuwi panggung iki jar. Iya. Kaya wong dikon diet do ora ngandel do. Ngepit entek 100 meter wis sambat. Dengkule lara Mbak. Oh, ya wis. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Ya muga-muga sesuk ndang kuru. Amin. Ya. Wis. Nek arjane nek arep kuru iki gampang. Apa? Langsung sek kuru 3 sasi kuru. Jarane bojone kon rabi meneh. Edanane. Iya. Ayo, teruske dhisik critane ya, Nak. Ya ayo Mak tak derekake. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing sepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Om